sedayanipun. Oke, langsung aja nih dia. Badutan sedap malam. Ngalah satemangemu bangkit sengkala sokon dukoh balio sokon dukoh sengkala songkom belangan balio kombelangan sengkala soko talokan balio neng talokan TP kurang banter panggung itik semini kipiara sopo antuk wahyu ningalah kang tumilah satemah ngilmu bangkit sopo antuk wahyu ningalah kang tumilah satemah ngilmu bangkit cik gosek di gosek assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu para lenggah para tamu undangan para masyarakat kecamatan Gondang sugeng pepanggihan kalian keluarga besar Wandu sedap malam ing mriki gak enek tulisane iki iki meringati hari apa iki Opinastika di lapangan kampung piala dunia saiki Gondang enek lapangan apik men gonku sak tak gawe ngene iki tak foto matur sembah nuwun Pak Bambang Samekto terus dinas pendidikan Kabupaten Sragen dek mau Pak Kepala Dinas sambutan nggih niki tasih kepareng lenggah mboten awet sore mung nyanyi ae iki kon kudu joget bareng-bareng karo sedap malam matur mboten. Terima kasih Pinastika muga-muga kompak kompake yen aja yen dikeki anggaran tok ngono kuwi. Dadi berkesenian iku total ora kudu entuk iuran kok pemerintah. Contone banji-banji iki lho saya tuku dhewe wani kok. Matur sembah nuwun Mas Bambang Samekto, Pak Bambang Widya Purwanto tesih lenggah niki. Upun mantuk. Lagi lorot kok coba sorot ngono lho Mas, Mas. Ora ketok dalan wis tuwek kok ya. Campur sari wis siap urung? Urung. Umpami setiap bulan tahun sekali di ngawontenaken ngeten iki masyarakat Gondang sarujuk mboten. Ah gratis saya gelem ae. Niki wau nek gawa dupa napa tegese awet niki mboten menyimpang napa-napa mboten duwe maksud napa-napa awet sing nonton kah banget ambune dapek. Ah mula golek iki iki gong ngendi iki anggrek iki. Oh, rombongan anggrek niki. Bu Bambang sakniki mbonang to. Lah saking bloloken kae kok. Lah ngerti mbonang ngene mbok sekolah neng gonku, Mbak, gratis. Karo ciknya enek uyuran tok ae Mas ini. Sembah nuwun Mas Bambang Samekto
Pak Bambang Widya Purwanto menika tokoh wonten Kabupaten Sragen menika. Bambang Bajuri MC pekok no. Beliau berdua adalah tokoh Kabupaten Sragen iki. Harapan saya dan teman-teman mungkin seniman se-Kabupaten Sragen mereka nanti akan bersama di kemudian hari. Saru jabatan. Angger wong loro kuwi dadi wo wis beres. Insprat seru-terur. Apa jeneng? Hah? Inspirasi apa? Inspirasi piktur mesti apik. Kesenian mesti maju. Lah ya ngono ta, Cak? Ya pinasti kae nek jagake kae ngono kae. Nggih, wis siap urung? Wis siap urung? Lah, sampeke ra umum aku iki. Ayo. Bu Bambang ini iso ae tuku gong dhewe opo Bu Bunang. Po wis. Ora takut tak ra diceluk. Wah, mesti liwati Cik Nyu mesti bermasalah pokok. Wes paurung to kae. Hah? Kok enek meke? Ngene ya ndek ya, anak-anakku kabeh, ayo ndang do mapan, ndang do mapan. Kae komposisi sing latihan ndek iki kae. Nggih. Enten lepate nyuwun pangapunten awit latihane nembe rong dina niki. Awit napa anggarane sithik banget niki wau. Wis piye ngger anak-anakku enek dadae urung walah kudune enek tambahan dhewe iki ora si terus ngene iki pokoke nanti saya harap bapak-bapak bapak-bapak pejabat kerso joget bareng kalian sedap malam ditambah kadang-kadang pinastika. Nah yang ngene ta? Aja mung nyanyi tok joget ya kudu diuri-uri. Sragen kalau wau diaturke Pak Kepala Dinas Kota Budaya kondang teko ngendi-ngendi. Nah, niki masukan saking kula diopeni tenanan Pak ngoten mawon. Mboten sah mung dikondang ketok ning nggih diopeni ngoten lho. Wis. Oh, lah yogane. Wis. Iki kudu enek stick manager jane ngene iki. Wes nduk, wes siap kabeh? Ayo, dianyai. Badut sedap malam. Thank you.
Kompor iki ra enek anu golekno ceret kono. Wih. Metune nek cerit-cerit ngono tok. Wih. Oh nyat iki digawe. Wih. Suwe. Suwe. Tes yoga pinastika iki lho delok kaya ngapa. Cue. Kasim. Lungguh mrandodok kaya ngono kuwi ayo. Cue. Cue. Maju mundur, cue. Suwe. Goblok. Banci goblok nang gedingan. Suwe ra ketemu. Bosek. Suwe ra ketemu. Temu pisan karo Mas Bambang Sabeto. Suwe ora jamu. Nasional ngene iki.
Dinasti kandeng ini kini udah makine doan. Api men campur sari ini, kita maju bersama-sama kita tutu. Bose upil kaya. Suwe. Goblok deh ngarep dhewe iki. Kudune ra ngono kuwi cah rampet. Koe iki kok. Mbak Epi mbok anu sekali-kali latihan ngeten iki. Latihan ribu-ribu enek mung urunan ae paling ora. Harus setiap malam tak uruni malan. Woi siapa? Iya. Enggak, ayo. Suwe. Wesu. Iya, Nyok. Suwe ora diwae wesu ngono. Anggaran kopi nastika iki ora didum lho lebokke kas lho, sedap paling ngono. Tandem tangan 16 makan yang Bali deh pada ke yoko-yoko kuyai suwe temen yang kana gue kresek dewe lo suwe ra ketemu pisang.